Gondoryo. Tari Gondoryo menika tari khas Kabupaten Grobogan monggo kanca-kanca. Gondoryo caya dados yo. Iya, sepisan malih monggo. Kula bilih badhe nyeresake budaya Jawi, nggih. Monggo, saged langsung menghubungi Dewi Kono Putra Jaya. Tak jagake. Yo,
Komes komes sasolane ayo yo sabok kita ajeng gelek kaliyo mami yo bro yo bro masuk masuk yo masuk tali dodol yang menikah tali khas Kabupaten Grobogan saged disawer monggo. Konong cokawe sawah kekepian gone nyone turung-turung cokawe sawah kekepian gone lakone yo ngomong aja ngomong lele sawong gawe dipotong karo pikir memang kaya ngene rasane mongko nangis sedih tambah kula kaya ngene
Nggih, sampun katuran nggih menika tari Gandharya wonten ing kawula dengan siang sonten punika wonten pamundhutan nggih menika Idam Sari ajeng dibawani. Nggih ngoten nggih. Monggo bapake Kang Badhe bawa monggo. Idam Sari. Monggo nggih.
Nggih, mriki kalih kula mboten napa-napa, Mbah. Ayo, Mbah. Nggih. Nang wae, ayo, Mbah, ayo, Mbah. Nggih, mriki, Mbah, mriki, Mbah. Sing gawa dengan, sing nyanyi kula ya ora apa-apa, sing nyanyi dengan nggih mboten napa-napa. Pripun? Nggih. Nggih, jaranane ndi mau jaranane kon rene. Nggih. Dibawani nggih. Santai mawon dipegang ininya pentol. Oke, ya. Monggo. Pak madhepe mriki, Pak. wong ayu Mbak wedok mirsani napa mboten? peputan ati Mbak wedok mirsani napa mboten? Pun sedo, pun sedo mboten napa-napa, sing penting dongake, sing penting mboten sak grogi. Mengkene jenengan grogi mah itu jodoh meneh lho. rasane wong kang nandang asmara Nandang asmara ki rasane koyo ngene, Mbah. Jenengan napa jatuh cinta malih to, Mbah? Oh, jane nggih. Monggo, Mbah, kula sing nembung, jenengan sing lakoni. apa to mung awakku dhewe Awake dhewe, awake jenengan piyambak jatuh cinta kalih niki nggih mboten napa-napa lho, Pak. Niki lho jatuh cinta kalih niki mboten napa-napa. Dewa Jawa Takala ana mring wak mami Pengasana mring Pak Mami, pengaso karo awake dhewe ya, Mbak. Nggih. kapan katakan cekeran wong ayo Iya. Begitu loh yang tak minta itu begitu, Mbak. Sampai sekali menanam tangan ke sini, itu berarti tambah 1 tahun lagi, Mbak. Poho sironan kudo tanpa kau pati Hidang tarian umpama tiramu sekar malani aku kumpani Sampai ada di bor kali ini kuat apa boten? Kuat nggih. Oke, mbok bengi tak kei extra jos, Mbak. Nggih. Mau, Mbak. Ya. Nggih, nalikane rang dalu antraman sira ayo nganti mati ora bakal ayo serabete Mas yo.
Pakai dalu nanti ipen-ipenan kudu jenengan moro ning Manggar Mas. Kok nek sawaran bedol rambutnya kok nggih bobok, ya? Apa-apa, Mbak? Ora masalah, sing penting kan muri-uri budaya Jawi, ben awet nom, nggih. Nggih senajan bojone pun mboten enten, mboten napa-napa. Ning tangga seneng, tangga kangen kalih garwa, mboten napa-napa nggih, Mbak, nggih. Nggih, bapake kula nggih pun sepuh eran, ayo takon ayem nek bapake kula. Tenang wae pokoke, Pak. Ayo Pak muri-uri budaya Jawi ben tambah nom ayo, Pak. Nggih. Nggih, sampun katuran nggih menika tari Gondoreyo kalajengaken wonten panyuwunan nggih menika wonten Nyidam Sari, wonten Gelo. Monggo kalajengaken nggih menika wonten rampakipun tari buta. Kanca-kanca semonggo. Kula aturi saweg go ing gati siya go ing diri. Ayo to, dados.